Dilepas saya ini. Dilepas saya. Moletor kan. Heeh. Oh. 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 Man. Oh. Oh. Oh, izin. Nggak sita nesu. Nggak sita nesu. Oh. Oh. Ngono kuwi lho lek molet. Ngono kuwi lek molet. Molet ngono kuwi. Alah. Ngono kuwi lho lek molet. Gila. Gini lo. Ndak bangkong gimana? Ndak bangkong. Alah. Apa? Kakak wis bangun lho Yonan. Kakakmu wis bangun. Kakakmu wis bangun lho. Apa? Apa? Ini lho aja. Ini lho. Ya Allah. Kantor kakakmu. Woi. Oh Allah. Oh lo. Iki guyu apa iki? Iki guyu apa nangis? Iki guyu apa nangis? Ben guyu apa nangis? Guyu apa nangis? Ngapa nangis saya? Ngapa asuk nangis lagi? Gak parah nangis saya. Tidak makan lagi. Iya kan nyapa ngono saya asuk nangis saya kan. Nyapa ngono. Iya. Cuma dong. Jalan-jalan ya. Jalan-jalan ya. Abang ke kamar aja. Ya. Delokan wi paling. Lho, nyapa ngono ki? Nyapa ngono ki? Belum lelengi gila. Nyapa ngono ki? We. Tangannya ye. Oh. Lu. Capek. Saiki guyu nyapa mau golek ibu. Ibu kok ning ndi? Bangun tidur kok urung muncul iki. Nangis ae ya. Parani ibu terus menang. Ibu masak. Nggodhoki dote tole.
Arep goreng gedang barang ya. Ya biaya lah. Alah. Kan nangis apa nyapa ngono iki? Nangis apa nyapa miwik-miwik ngono iki? Yung. Nyapa alah. Jalan-jalan. Jalan-jalan ya. Numpak stroller kae. Sangu susu. Jalan-jalan delok godhong-godhong wah apik kae. Enak hijau-hijau, coklat-coklat ngono. Iya, jalan-jalanan biaya. Tak ganteni, ke jalan-jalan. So lek adik seneng ya ditukari. Lek ngelak nangis ya diopeni ngene iki jenenge kakak sama adik lek wis jadi satu ya kaya ngene iki. Dia meneng mimik cucu. Anu kakake kuwi kakake. Adike siut wis kudu bubuk neh. Kudu bubuk neh kak adikmu, Kak. Kan. Gimana pas nangis garong-garong. Karo Mbak Ayune digekne susu. Dimimine lek meneng ya disosorin neh iki digodhaki neh kaya ngono adike. Ini lho, siut bocahe. Siut kudu bubuk neh iki. Mimi apa, Lek? Lek, wis mimi sik keselak engko. Sing apik lek mimi.